biisani illa yaumiddin. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu pana ing pamawas lebda ing pitutur. Saha dumateng panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para priyagung pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang dados pandam panduming kawula tasih ingkang kinurmatan. Saha dumateng panjenenganipun para kadang mitra werda muda ingkang pantes sidarsana. Sumangga dumateng panjenenganipun para tamu kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Inggih kanthi pepayunging budi rahayu saha nganjakaken raos suka syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang paring donga saha pangestu dumateng kula lan panjenengan sedaya. Estining yasnara buka wiwaraning suka kanthi sarana hambedah lugiting gotra wacana madyaning sedya saking purwa hingga usana. Beda bedaning panembah muhung Gusti ingkang maha murah ingkang pantes sinembah. Beda bedaning kaesti muhung karya Basuki. Beda bedaning kaestu muhung rahayuning laku. Inggih kanthi lambaran purba wasesaning kang murbeng dumadi amaringi ari dalah dinten ingkang sampun winanji. Nun inggih wonten ing dinten Senin Surya kaping gangsal warsa 2024 kaparenga kula hambuka wengganing suka urut reroncening adicara wonten ing siang punika. Inggih menika anuhuni panjenenganipun Bapak Kardiman saha Ibu Wipin Hanatepi Darmaning Aspuh ngentos Putilus putranipun ingkang nami Devin Andi Pratama dhaup kalian Roro Ayu Ridahwati SP kaparenga wonten ing siang punika. Monggo saderengipun acara lumadi dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu supados kapri lelenggahan ingkang sekeca kadhi merdu merdekaning penggalih ngantos paripurnaning adicara wonten ing siang punika. Inggih dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang sinuba sagunging pakurmatan saderengipun acara kawiwitan sumangga sareng-sareng kanthi ngucapaken waosan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi puji syukur kawula aturaken dumateng ngarsanipun Gusti ingkang paring pinuntun. Mugi-mugi wonten ing acara wonten ing siang menika tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang acara ingkang kaping kalih menika pambedoling pinanganten putri ingkang bedol kembar mayang sepasang inggih menika ingkang sepindah nun inggih panjenenganipun Rian. Ingkang kaping kalih menika panjenenganipun Damar. Mekaten menggah urut reroncening adicara wonten ing siang punika mugi-mugi sageta kasembadan menapa ingkang dados gegayanipun tiyang sepuh. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno supados mertitisaken inggih menika lampahe pinanganten kekalih. Mugi-mugi kasembadan menapa ingkang dados dipun suwun.
Monggo panjenenganipun Bapak Suwarno sewates maratitesaken lampahipun risang pinanganten kekalih. Oh yuning kala mangsa wis dumugi dumawahing papesten wonten detahing Gusti ingkang arupi jalu pawestri bangkit anunggalaken karsa mancing wonten alaming bebrayan inggih menika menetepi adat widiwidono ingkang sampun kepengker nuninggih upacara pinanganten kekalih mugi lampahi risang pinanganten kekalih ing mangke tansah antuka bagya mulya menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh. Inggih menika panjenenganipun pambedoling kembar mayang swasang sampun dipun adani nunggih panjenenganipun Bagus Rian saha panjenenganipun Mas Damar. Inggih menika risang pinanganten putri sampun samekta ing gati pratandha upacara panggih mangke saged ing sambikala. Inggih menika panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe menika satunggalipun sarjana seni saha inggih menika gadhahi arias inggih menika dekor Ronggolawe channel. Inggih mugi-mugi doa dan restu panjenengan sedaya saged kabul menapa nyuwunipun Bapak Rendi. Mekaten inggih menika panjenenganipun Bapak Rendi menika satunggalipun inggih menika inggih menika panjenenganipun Bapak Mas Rendi sampun samekta ing gati inggih mugi-mugi menika pinanganten kekalih inggih menika badhe dipun adat widiwidono menika inggih menika upacara badhe dipun laksanakaken mugi-mugi tansah boten wonten alangan satunggal punapa. Bojone gak duwe.
wahyuning kala mangsa wis dumugi dumawaing papesten wonten siang kelawan dalu wonten titahing Gusti ingkang arupi jalu pawestri bangkit anunggalaken karsa arsa mancik wonten alaming bebrayan anetepe upacara adat widhi widana ingkang sampun kepengker nuninggih upacara panggih panggiha mengku werdi ngudi gambuing penggalih lan alon tindakira risang pinanganten putri nuninggih panjenenganipun Rara Ayu Ridahwati sarjana pendidikan wonten tempuking catur netra amigunane manunggaling karsa kang ginugah rasane amung sajuga kang cinipta muga risang pinanganten kekalih ing mangke tansah hantut runtut bagya mulya wonten ngalam donya dumugi wonten alaming delahan pramila lampahipun pinanganten putri sampun samekta ing gati pramila dumateng panjenenganipun Rara Putri hambalang gantalan mring pinanganten kakung ingkang hameng werdi inggih menika kondang kasih semanten ugi pinanganten kakung hambalang gantalan mring pinanganten putri ingkang hameng werdi inggih menika godhong suruh temurose sanajan to beda warnane menawi ginigit tunggal rasane menika panjenenganipun Rara Ayu Ridahwati menika sampun samekta ing gati inggih menika hanyaketi gendama isi tirta wening pawaninging kautaman katon kambang-kambang kumambanging Tripuspita warna kanthi tansah gumanthal ing katresnan dhateng pinanganten putri melati awit kedahing lati dhateng pinanganten kakung mawara tegesipun ambar-ambar gandane wonten ngalam donya dumugi alaming delahan pramila dumateng panjenenganipun Bapa Haji Suwarna inggih menika maratitisnaken inggih menika panjenenganipun pinanganten kekalih inggih menika pinanganten Putri Diah Ridahwati sungkem dateng garwanipun mugi-mugi doa dan restu kepada pinanganten kakung mugi-mugi ing mangke sageta tulus sambikala boten wonten alangan satunggal punapa menika pecah degan pecah telur mugi-mugi pinanganten kekalih anggenipun bebrayan enggal ing mangke sageta pecah nalare pecah pikire inggih menika nuhuni menapa ingkang dados tugasipun kewajibanipun pinangan putri inggih menika taat dan patuh dumateng putra kekalihipun inggih menika panjenenganipun pinanganten inggih menika nyuceni inggih menika pinanganten kakung muga-muga anggenipun nglampahi bebrayan enggal ing mangke
sageta kasembadan menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh. Inggih menika pinanganten Rara Ayu Ridahwati. Bekti dhateng garwanipun mugi-mugi ing mangke anggenipun bebrayan enggal tulus boten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika panjenenganipun Bapak Haji Suwarno mratitesaken lampahe pinanganten kekalih inggih menika nyebar beras. Inggih mugi menapa ingkang dados doa dan restu kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang punika. Mugi-mugi panjenenganipun pinanganten kekalih sageta adem ayem boten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika panjenenganipun Bapak Kardiman menika badhe hambayong risang pinanganten kekalih dhateng sasana rinajang. Inggih menika pakai sindur bujana pratandha pinanganten kekalih menika ing mangke sageta tulus ing sambikala mboten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika pratandha pinanganten kekalih menika panjenenganipun Bapak Kardiman saha Ibu Vivin. Inggih menika hambayong putranipun dhateng sasana rinajang. Mugi-mugi ing mangke sageta lancar mboten wonten lalangan satunggal punapa. Menika panjenenganipun Bapak Haji Suwarno mratitesaipun inggih menika panjenenganipun Bapak Kardiman saha Ibu Pipin menika badhe hambayong pinanganten kalih saha dipun pimpin panjenenganipun Bagus Rendi Ronggo Lawe. Padang Handerawang sumilak piyak katon ngilak-ilak marga agung tinuju dhateng sasana pamiwahan. Ana sotya coplok saking pangembanan lumampah mabukuh yayah prasetyaning kewuh. Inggih menika panjenenganipun Bapak Rendi Ronggo Lawe menika ingkang jejibahan luhur hambayong risang pinanganten kekalih dhateng sasana pamiwahan. Menika panjenenganipun Bapak Rendi menika sebagai sarjana seni inggih menika ingkang ngrias inggih menika pinanganten kekalih mugi-mugi mbak ing mangke sageta inggih menika tendhaira risang pinanganten kekalih inggih menika panjenenganipun satriya kembar busanane ya kembar baguse ya kembar dedeke. Tendhaira jejer kalih-kalih seladur sisih kandes luwes wigarane menika panjenenganipun Rara Ayu panjenenganipun Redi rawuh sampun wonten ing samekta inggih menika wonten saksana upacara inggih menika panjenenganipun Bapak Kardiman menika badhe mboyong menika wonten ing ngajenging sasana upacara muga-muga ing mangke sageta panjenenganipun pinanganten kekalih
angganing nglampahi bebrayan enggal ing mengke sageta ayem tentrem bagya mulya mboten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika panjenenganipun pinanganten kekalih sampun wonten ngajenging upacara badhe hanglenggahi rasi rinajang ing mangke mugi-mugi tansah wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika salajengipun inggih menika betimbang supados panjenenganipun Bapak Haji Suwarno meratitaken anggenipun wontenaken upacara betimbang. Inggih menika upacara betimbang mugi-mugi pinanganten kekalih menika panjenenganipun Bapak Kardiman. Inggih mugi-mugi ing mangke sak sampunipun putranipun jatuh rama mugi-mugi menika tangging jawab anggenipun kula wentah panjenenganipun pinanganten kekalih supados boten wonten alangan inggih menika sedanten menika kewajibanipun Bapak Kardiman mugi-mugi sedanten menika namung kersanipun Allah didik inggih menika supados pinanganten kalih menika dados keluarga ingkang sakinah warahmah mawaddah. Allahumma amin. Monggo dipun ambil gambar rumiyin. Inggih menika sampun dipun ambil gambaripun ingkang salajengipun menika kacar kucur. Pramila dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno supados meratitaken anggenipun ngawontenaken upacara kacar kucur. Inggih menika panjenenganipun Bapak Haji Suwarno menika badhe meratitaken inggih menika upacara kacar kucur mugi-mugi mangke sageta kasembadan menapa ingkang dados gegayanipun tiyang sepuh. Pramila dhumateng panjenenganipun Bapak Suwarno menika badhe paring doa restu dumateng pinanganten kekalih mugi-mugi ing mangke panjenenganipun Bapak Suwarno saha panjenenganipun Bapak Ibu ingkang sami rawuh wonten ing mriki monggo kita doakan doa restu panjenenganipun Mas Depin Andi Pratama saha panjenenganipun Roro Ayu Ridyawati sarjana pendidikan. Iki mugi-mugi doa dan restu kula panjenengan sedaya wonten ing siang menika. Mugi-mugi Gusti Allah tansah
paring kesehatan boten wonten alangan satunggal punapa. Mugi-mugi sedanten menika awit namung saderma nglampahi, mugi-mugi sedanten sageta berjalan kanthi sae. Inggih menika doa dan restu kepada kedua mempelai sampun dipun doakan panjenenganipun Bapak Suwarno. Inggih menika acara Kembul Bujono menika acara Kembul Bujono pinanganten kekalih betapa indahnya dan betapa mesranya menjadi suap-suapan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kasih sayang sampun samakta ing gati, mugi-mugi ing mangke sak sampunipun bebrayan enggah pinanganten kekalih menika sageta adem ayem boten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika panjenenganipun Bapak Jiwarno inggih menika badhe nyepami menika air suci. Mugi-mugi air yang jernih ini mudah-mudahan kanthi suci pawening ingkang utaman. Mugi-mugi pinanganten kakalih menika sageta antut runtut bagya mulya menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh. Menika ngunjuk toya suci sampun paripurna. Menika acara sungkem rimiyin pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno Sudapa semaratisaken inggih menika acara sungkeman. Inggih menika panjenenganipun pinanganten kekalih inggih menika sampun ngaturaken inggih menika sungkem. Inggih Kang Mas, saderengipun kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Mbok bilih kula ngadahi kelepatan dhateng panjenengan Kang Mas. Kula mawantu-wantu nyuwun paksama Kang Mas. Iya. Mugi-mugi menapa ingkang dados kekudanganipun sageta kasembatan ya ndak ya. Inggih menika laju sungkem dhateng bapanipun ingkang putri sungkem dhateng bapanipun. Inggih mugi-mugi ibu bapa saderengipun kula nyuwun pangapunten ibu. Mbok menawi kula ngadahi kelepatan wonten ing dinten nika kula badhe nglampahi bebrayan enggal ibu, kula nyuwun doa restunipun ibu. Iya nduk, anakku sing ayu, anakku sing bagus, aku semono uga dadi wong tuwa. Mugi-mugi ing mangke sasampunipun bebrayan enggal ya tansah wantut bangga mulya mboten wonten alangan satunggal punapa. Ibu, sebelumnya saya minta maaf ibu apabila saya mempunyai dosa kepada ibu dan bapak. Saya minta doa restu, mudah-mudahan saya akan menjalankan bebrayan enggal ibu.
Iya ya nduk, anakku sing ayu lan sing bagus. Aku semono uga dadi wong tuwa ora iso paling apa-apa ya le ya. Wong tuwa hanya mendoakan mudah-mudahan semuanya ing nanti menjadi keluarga yang sakinah warahmah mawaddah. Inggih menika sugeng dhateng garwanipun sedanten menika tiyang sepahipun. Mugi-mugi ing mangke keng putra kekalih menika saged kabul panyuwunipun. Ibu Bapak saderengipun Ibu kula nyuwun pangasama ya Ibu. Mbok nawi gesang kula nggadahi kelepatan. Mugi-mugi ing mangke Ibu kula nyuwun doa restu. Mugi-mugi kula ngampe bebrayan enggal kabun panyuwunipun. Iya ya Nduk, aku dadi wong tuwa. Namung paring doa dan restu kepada kedua anak mugi-mugi ing nanti supados kasembatan ya Ndek ya. Inggih Ibu kula nyuwun pangapunten Ibu wiwit dina menika Ibu kula kaya-kaya ceplok saking pangembanan Ibu. Kula badhe nyuwun doa restanipun Ibu. Kula nyuwun doa restunipun mugi-mugi ing mangke kula bebrayan enggal nggih Bu. Kula tansah winantu ing basuki mboten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika acara sungkem sampun dipun laksanakaken kanthi wilujeng manggih rahayu. Rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Inggih menika panjenenganipun Bapak Suwarna nggih pratisken inggih menika mugi-mugi pinanganten sarimbit panjenenganipun Devin Andi Pratama saha Roro Ayu Diahwati menika sampun kalih sing samekta tansah winantu basuki boten wonten alangan setunggal punapa jumbuh kalih kekudanganipun Bapak Kardiman so Ibu Pipin wonten ing siang menika saged kasembatan menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh ingkang salajengipun Gamyung. Inggih menika panjenenganipun basa maosaken inggih menika Kacar Kucur. Inggih menika panjenenganipun Bagus Pipin Andi Pratama. Menika raos tanda syukuripun dhateng garwanipun menika nggadahi rejeki ingkang sekedhik. Menika supados dipun simpen supados ing mangke sanajan to namung sekedhik ing mangke sageta ngrembaka menapa ingkang dipun paringaken dhateng Roro Ayu Ridahwati sarjana SPD. Inggih menika Kacar Kucur samekta ing gati sampun paripurna. Menika dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun bapanipun inggih menika Bapak Kardiman saha panjenengan Pipin supados nggula wentah hasilipun ing mangke sageta kasembatan panyuwunipun pinanganten kekalih ing mangke sageta nggadahi rejeki ingkang agung. Mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabahi doa dan restu kepada pinanganten kekalih. Inggih menika acara Kacar Kucur sampun paripurna. Inggih menika monggo Bapak Ibu ingkang badhe foto-foto pangeston mugi kadherekaken. Marmila dumateng panjenenganipun Roro Mas Randy Ronggolawe menika badhe ngaturaken tari gamyong.
mari kangen. Semua penyanyi ikut nari. Gambyong mari kangen, monggo dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu supados mirsani tari gambyong mari kangen. Monggo Mbak Tanti supados ikut nari Mbak, supados ngrenggangaken swasana wonten ing siang punika. Nah nari yo Mas Kenny. Gambyong mari kangen ingatipun atane panjenenganipun Bagus Randy Ronggolawe menika satunggalipun cucuk lampah ingkang terkenal wonten ing Kutha Makassar. Mugi-mugi doa dan restu panjenengan sedaya kanthi lelagon Gambyong mari kangen supados kangge tombo kangen. Iya, ini ada penari baru panjenenganipun Roro Ayu Lulu Widiawati. Oe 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 yo ah ya oe monggo Pak menika nyaksikan tari gambyong mari kangen. Menika panjenenganipun Mas Kenny Gendut. Menika nggih satunggalipun seni ugi. Ugi panjenenganipun Roro Ayu Suktiem Epenedut. Menika ya luwese Jan Pol Mbak Suktiem. Disusul penari baru Mbak Ana. Ayo Mas Kenny. Ayo lagu penake kaya ngene ayo Mas. Mbak Lulu. Menika satunggalipun tari gambyong mari kangen. Inggih menika panjenenganipun adik-adik sedaya pemuda-pemudi. Mugi-mugi kanthi tari gambyong supaya ing mangke sageta bika ing manah muga-muga sageta cepet-cepet entuk garwa. Inggih menika mari kangen Mbak Lulu jan wese iki.
Mas Kenny sajake semangat iki. Ngantek gembrobyos kringete. Ayo Mbak Ana semangat Mbak. Menghilangkan capek. Menika satunggalipun tari gambyong mari kami supados mengenal menika tari gambyong kangge ngregengaken swasana wonten ing siyang menika mugi sedanten sampun kasembatan menika panjenenganipun Kang Mas Redi Ronggolawe menika satunggalipun seni ingkang wonten kutha Makassar. Inggih mekaten tari gambyong mari kangen sampun dipun aturaken panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe supados kangge jambi sayah dumateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun inggih menika badhe dipangajaken inggih foto pangeston dari pihak keluarga pinanganten kakung supados inggih menika badhe dipun ambil gambaripun kangge kenang-kenangan. Monggo keluarga besar dari pihak pinanganten kakung supaya foto-foto pangeston kangge kenang-kenangan inggih panjenenganipun Mas Depin Andi Pratama saha panjenenganipun Roro Ayudia Wastuti Sarjana Pendidikan. Inggih sadèrèngipun pangunten acara panggih sampun kasembatan boten wonten alangan satunggal punapa lan kula minangka pambeyara rening acara wonten ing siang menika pilih wonten atur ingkang boten pranane dhumateng panjenengan sedaya kula mawantu-wantu nyuwun pangaksama nuwun matur nuwun. Inggih menika monggo Pak Tanti supados ngregaken swasana wonten ing siang menika kangge jampi sawah nggih menika langgam-langgam rumiyin. Enek pengendang anyaran, wayahe dipalaranke kok. Suaramu kok elok mentoh titih dina kanggo kok. Kileh kukulaan ning pasar terong Mas. Bebasan tanpa
pungkasan sak temah kinawa Jan suara kok empuk kayak jeru. empuk ning nyereti yo Mas. Empuk ning lele lagi. Nyereti. Telono. Sripat sripit lembeyane mraka simping kandas lawas wirakane anglam lami kendang kuanyaran ki ya lara untu. Mbok ya nganggo senggak-senggakan ngono lho, Mas. Kenalan Mas, paring asma sinten, Mas? Oh, jenenge Bawa, larik bagus mendeh deh. Jare dudo ya? Ora sida balen karo wedok. Gak blas. Oh, aku ngomong ke rondo. Jir ya aja dadatimu iki penyanyine tak koki STW kabeh. Setengah tuwa ning kepenak. Ya, heeh. Klopoke nek tuwek santene akeh. Iya, senajan tuwek sing penting servis. Pakin tak kirung. Apa bos Pak Kintai? Kau kaget.
Inggih monggo dumateng panjenenganipun Bapak Ibu menika ingkang dereng foto pangeston. Monggo sepasang-sepasang datang suaminipun supados dipun ambil gambaripun. Inggih monggo ingkang dereng foto-foto pangeston keluarga besaripun supados badhe dipun ambil gambaripun. Inggih monggo bapak-bapak dari keluarganipun ingkang dereng foto-foto pangeston supados. Lah niki Pak D sampun supados sepasang-sepasang monggo kangge kenang-kenangan. Monggo panjenenganipun Mbak Lulu menika nyuwun gending jeroning tawang ana lintang. Sugeng rawuh Pak RT. Nggih.
Sepi, Cok. Inggih dumateng-macanipun para lenggah ingkang sinuba sagung ing pakurmatan. Ingkang salajengipun badhe kula lajengaken inggih menika pambedoling pinanganten kekalih dhateng sasana Palareman kanthi ganti busana pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno saha panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe supados mratitasaken lampahe pambedoling pinanganten kekalih. Monggo Pak Tanti dipun niringi gending. Srina Lendra kang minuliyeng jagat raya. Inggih menika panjenenganipun Bagus Rendi Ronggolawe supados maratitasaken lampahipun pambedoling pinanganten kekalih. Padangan rawang sumilak pihak katon ngilak-ilak marga agung tinuju dhateng sasana pamiwahan. Ana sotra coplo saking mengembanan lumampah mabukuh yayah prasetyaning kewuh regenek
kaya lintang Bima Sakti Hanuwa tutuking naga. Lah punika to warnanira kang dawet Hanawung Krida kang kinarya suba manggala ya manggala suba. Ingkang dipun atani inggih panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe ingkang jejibahan agung Hambayong nisang pinanganten kekalih wonten ing sasana pamiwahan. Sinambung ing wuri barisane para Sri Kandining para atmaja ingkang saking Ngayogyakarta ingkang mapan wonten ing Ngayogyakarta. Pramila dumateng Kang Mas Redi wonten sampun wonten ngajengipun sasana upacara Hambayong pindha jejering Narendra wonten ing Panti Busana. Menika panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe supados mboyong risang pinanganten kekalih kanthi diiringi gending ngudang anak. Iki menika dipun paringi betul. Kanthi pratitisaken lampahipun risang pinanganten kekalih gumbebyara busanane ngagem kula kanigara mimba busanane nata lamun kadalu katon agung miwah Prabu Prabowo agung tegesipun kebak kaindahan kang sanyata dene diluhung pindha jejering Narendra ingkang kebekan kawibawan kang luhur dene Prabowo tegesipun indah edipeni milangkoni. Menika panjenenganipun Kang Mas Rendi Ronggolawe anggenipun boyong pinanganten kekalih. Mugi ing mangke sageta antut runtut bagya mulya menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh. Menika lampahipun Roiro Ayu sapa mo ingkang sampun samekta ing gati wonten ing sasana pambedoling pinanganten Sarimbit sampun wonten ing sanajaning gati supados panjenenganipun pinanganten kekalih ing mangke sageta kasembadan kanthi doa dan restu panjenengan sedaya menika sampun dumugi wonten ing krana pranjaba supados panjenenganipun Kang Mas Rendi lampahipun pinanganten kekalih badhe dipun lajengaken inggih menika ganti busana. Inggih
sampun kasembadan menapa ingkang dados panyuwunipun pinanganten kekalih nyuwun doa restu mugi-mugi ing mangke sak sampunipun bebrayan enggal tansah antut runtut bagya mulya boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila sampun paripurna supados panjenenganipun Haji Suwarno sapanjenenganipun rendira lawe supados mboyong pinanganten kekalih dhateng sasana rinajang kanthi gending ngudang anak.
Inggih mekaten sampun paripurna lampahipun pambedoling pinanganten kekalih tansah manggih rahayu rijeng boten wonten alangan satunggal punapa mugi doa dan restu kula lan panjenengan sedaya Gusti Allah tansah mawantu-wantu paring pangapunten dumateng kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi pinanganten kekalih mangke ndadosna keluarga ingkang sakinah warahmah mawaddah. Inggih ingkang salajengipun menika acara mbubak kawah pramila dumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwarno anggenipun jejibahan luhur menika badhe ngadani inggih menika mbubak kawah. Kala nuwun dumateng para pepunden, para wini sepuh, sesepuh haji sepuh ingkang kala bekteni, dumateng para kiai, para haji-haji, dalah santri lan santriwati, para pangembang-pangembanging praja lan negari ingkang anti kitab ing suci ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'ilmin, handai fil maradahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalilahu wa al-sultanik. Allahumma salli wa sallim ala habibika wa safi'ina wa qurrati anina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain amma ba'd. Wa qala indan la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man yashkuru fa inal man yashkuru li nafsihi ilal akhiri. Kala nuwun kalimat tapi para pepunden, para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun para haji-haji dalah para bapak lan para ibu, para ahli ulama, para kiai, para ustadzat, para muda-mudi, santri lan santriwati ingkang ampe kitab ing suci ilahi. Saderengipun kala matur pindah mboten ucapaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sapundi enjang menika syukur alhamdulillah wa syukurillah panjenenganipun Bapak Kardianto sekalian Ibu Pipin. Sampun paripurna anggenipun hanggep yur Sri penganten kekalih ngunduh Sri penganten. Panjenenganipun Devi kaliyan Ridhawati sampun kalampani pepangging temanten kala wau jam 11 lampahipun kanthi manggih karujeng boten wonten alangan setunggaling punapa awit berkahipun Gusti ingkang Maha Agung.
Mugi saged pikantuk berkahing Gusti. Anggenipun mantu panjenengan Bapak Sukardianto sekalian Ibu pikantuk berkah lan barokah kanthi manggih karujeng boten wonten lir gudul lir boyo. Salam selawat kunjuk dateng junjunganipun Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing akhiring jaman. Amin. Ing mriki kawula nglajengaken adicara adat budi, acara ritual ingkang sampun kalampahan ingkang sampun kapengker. Jamalawuri ingkang sampun kepengker para eyang lan para nenek-nenek ingkang sampun boten wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Kardianto badhe ngatenaken adicara mbubak kawah. Dening adicara mbubak kawah ingkang supados panjenengan Bapak Kardi kalian Bu Pipin sageta mangke sampun paripurna anggenipun mantu putra Depi Andi Pratama kalian Ridhawati SP. Mugi-mugi paripurnanipun mangke sageta pikantuk berkahing Gusti saged mekar sandang pangan papan lan sak pinunggal. Boten namung mekar tiyang sepuh kekalih utawi bebisan naming insyaallah sabibaripun pri penganten sampun paripurna dados jejodon menika sageta mengke paring ana mekar sandang pangan gampil anggenipun pados sandang pangan urip kabebrayan pikantuk rahayu wilujeng boten wonten alangan punapa. Dening adicara mbubak kawah menika namung sejarahipun melarani kula nglampung anglampahi ajarinipun para Sunan Wali Songo. Gusti Allah ingkang Maha Agung boten wonten ingkang nyetakaken saderengipun jamal manusa wonten. Ngekaraken menika wonten ing siang dalu lila wengi ana amangan ana wengi ana etan ana kidul ana lor ana kulon. Dening ana bengi lan ana siang nyetakaken jamal manungsa Adam lan Hawa. Adan lan Hawa ingkang mapan wonten ing jedhak mapan wonten ing tanah pesisir Mekah Al-Mukarram. Dening ngekaraken malih menika Jabar Rahmat. Jabar Rahman. Ngakaramaken Jabar Rahmat. Ngakaraken Jabar Nur. Jabar Nur ingkang turuning wahyu kitab suci Al-Qur'an. Jabar Hud ugi mapan wonten ing tanah suci Mekah Al-Mukarram. Ngekaraken malih nggih menika para sunan lan wali jumlahipun 9. Sunan Brahma, Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang lan Sunan Kalijaga ingkang amanikani adat budi mbubak kawah menika. Dening sunan-sunan ngekaraken para ahli ulama, para kiai, para panebaring agami ingkang supados umating menungso tansah eling dhateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, iman lan takwa dhateng Gusti Allah. Ngekaraken malih para pepundhen ingkang laraken jabang bayi nggih menika Ibu Pipin lahir wonten ing telapak Jatikusuma, Pangeran Jatikusuma, Jawa Tengah. Semanten ugi panjenenganipun nggih menika bebesan ingkang wonten ing Bapak Abdur Rajab Ibu Mahalang saking telapak Bugis Makassar asli. Ugi mekaraken putra kekalih jabang bayi Bapak Kardianto nggadah putra Bagus Devi Andri Pratama. Ngekaraken mugi panjenengan Bapak Abdurrahman putra Ayu Ridhowati SP sarjana pendidikan. Alhamdulillah wa syukurillah sampun dungkap adicara putra kekalih sampun rerembakan yang sepuh dipun jodohaken pados Nagadina. Nagadina kawitan saking windu 8 nak sawindu sekawan. Yen setahun kali 11 sasi, yen sesasi 3 dasa dinten. Yen seminggu 7 dinten, sepeken gangsal dinten. Alhamdulillah
sampun karancang tiyang sepuh kekalih pados dina naga ingkang migunani tumrating bangsa urip kabebrayan wonten ing dinten Senin wagi. Kawiwitan wagi kliwon legi paing pon wagi jangkep wonten ing Senin wagi sampun tabuh panggih Sri penganten putra kekalih kanthi manggih karalujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Mugia pikantuk berkah selamat pidunya wal akhirat penganten kekalih amin. Dening ing mriki adicara sampun dipun wastani Bapak Kardianto kaliyan Bapak Abdurrahman sampun dados darmaning tiyang sepah. Mbok menawi mangke nggadhah ngilmu ingkang manfaat migunaning tumrating bangsa lan negari, Bapak Abdurrahman kaliyan Bapak Kardi saged dipun manfaataken boten wonten tembung ila-ila malati. Sing dinawarani tembung malati wis bar mantu kuwi dadi wong tuwa ya wis mathuk. Pas munggo ing tanduran wis wayah ngunduh. Ning menawi dereng mantu kok pun nglampahi dadang tiyang sepah menika malati menak ngarep ning mburi rekoso. Kula sepados mengertos panjenengan para rawuh. Gening medal sampun mengkon ndungkap adicara mbubak kawas sagedipun bikak Bapak Kardianto kaliyan bebisan isenipun punapa wujudipun punapa mangke kala nggih mlun boten mriksani mengke raosipun apa ingkang saged dipun raosaken. Nanging wonten saranasan kedah ndedonga dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi anggenipun mantu dinten Senin Wage insyaallah mingalap berkah lan barokah. Kathah maprah rejeki ingkang barokah, turah maprah syukur alhamdulillah bar mantu iso tumbal lemah omah ibadah tanah suci Mekah Al Mukarramah insyaallah amin. Ila hadina dalil barakatimul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim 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 la ilaha illallahul qayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul hamdu ala kulli shay'in wa ala kulli shay'in qadir. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Ila hadinati Bapak Kardianto Ibu Pimpin Hidupun Bapak Abdur Rabjab ingkang sampun merkon badhe mugi sageta isanipun punujudipun sageta mekar sandang tangan papan lan sak pinggil pisadaya rahayu wijeng bidunya wal akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
Dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika lahum tamirun wa ulaika humul muflihun wa ilaikum ilahi rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Ammastuti wasitatan ning para winasih wis dumugining titin mangsa kala anggenipun hami wahara harja sri kanthi ingkang maha asih ingkang mengku karsana nggih bapa mewah ibu Sigro jumangkan amate bidharma ning agesangi wigati ingkang drepati durgana saking Gusti ingkang Maha Agung. Sampun tungkap titiwancinipun Bapak Kardianto Ibu Pipin badhe ambubak kawah. Ingkang badhe ambuka tutuping gendaka kalih ingkang kanakaken gendaka kencana. Dene ingkang wonten gendaka mulya Sunarwani Seta Nyareto. Seta sinebating cucumane Astagina dumadi pakartining Bapa yang Agung Amarawarna. Andute kacandra kaning anggarabani kamulyan. Sampun tungkap Sri penganten kesanggenipun bubakah muga saged pikantuk rahayu lujeng boten wonten alang satunggaling punapa. Ingkang badhe ambuka tutuping cacahing papat kang gawat kaliwat ingkang weka wewegene retna senunggaling tanunggaling anggarabani kamulyan. Andute sacandra kamul andarabani anggenipun saged ambubak kawah dinten menawi Bapak Kardianto kalipun Bapak Abdurrahman. Monggo kalih kita buka isenipun wujudipun punapa ingkang saged dipun raosaken ingkang supados Gusti Allah ngijabahi ngridho anggenipun mantu dinten Senin wage pikantuk selamat sedayanipun. Selamat ingkang gadah dalam ingkang nyambut damel salam Sri penganten kekalih selamat sedaya sreyoga ingkang dipun sawedan dipun paripurna mugi sepikantuk berkahing Gusti selamat fid dunya wal akhirat. Sumangga kabuka isen-isen punapa kairing gending campak. Mugia dipun ijabahi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Bismillahi tawakkaltu la haula wala quwwata illa billah. La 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 la. Alhamdulillah wa syukurillah sampun dipun bekak Bapak Kardianto mantu dinas noge lho jebule isen-isenipun banyak sekali ya. Ada kacang, ada pari, ada gadung, uwi, gembili, kacang, jagung, cipir lan sak pinunggalipun. Ini semua sudah ada Pak Abdurrahman. Dibuka isining kekayaan yang ada di bumi hari ini kita buka dua-dua. Ini yang dicari nanti. Ya, niki enten beras ketan putih, enten tape. Nambukis Makassar akan poteng di, poteng bajing, cocok nih, cocok bitawa. Poteng lame di, tae poteng ketang. Alhamdulillah, niki ada air suci. Wonten Indonesia, di Indonesia itu hanya air kelapa, satu-satunya yang dibilang air suci. Tapi kalau di tanah suci Al-Mukarramah ada Zam-Zam. Berhubung karena aneh tapi nyata kita buka air suci menika wonten ing di dalam kelapa. Buktinya ini aneh tapi nyata berarti kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara beberapa yang kita rasakan saged dipun raosaken Bapak Kardianto kalian Ibu P.
Sing caos suci kalih dinamani puting. Men dirasakne apa nikmatnya, keci Kak, teknik Kak, dingin Kak, bambang Kak. Saya tidak tahu. Yang penting kita rasakan. Coba Pak Kardi. Nah. Bismillah, anyamanna. Coba rasakan ini nikmatnya. Siru naruwai. Sendok satu pakai 2 orang. Ingat masa lalu pengantin baru. Iya tahu Bapak Abdurrahman Icipi tahu. Ya, nanti kita tanya apa rasanya. Ya. Sekarang, ini 2 dirasakan semua sekalian. Nah, Ibu Abdurraja 1 kacana 2i, Bapak Kardianto 1 kacana 2i, seperti tadi. Nah, ya rasakan. On. Rasakan, rasake sih. Ya rasakan Pak. Nah, sekarang saya tanya, di dalam Al-Quran harus ada tafsirnya. Apa kena-kena kecil, apa kena-kena bambang, apa kena-kena manis, saya yang menjelaskan. Nah. Rasanya pesing. Pesing. Manis. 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 Manis di. Manis. Manis tangi. Nah. Ada lagi tadi, masuk yang dibilang pesing yang mana? Ini, Aika. Yang ini apa? Ini. Pesing ini kelapanya manis. Oh, pesing putingnya. Puting kok pesing? Berarti tidak jari. Ya. Apa tadi? Sama Bu, manis semua. Nah. Ayo sekarang gini ya. Ini saya jelaskan. Bapak Kardianto karena manis dan pesing. Ibu Pipin manis. Bapak Abdul Rajab Batar Abdul Rahman manis di. Ibu Tenek Tongi teh kecil. Ya, alhamdulillah sampun ngerasakan yang sebagai kali Bapak Kardi. Ibu Pipin akan manis. Bebesan ugi ngrasake manis. Tak manis-manis Bapak kali Ibu Pipin kali Ibu Abdurrahman. Menika tasih manis putrinipun pengantin baru. Gitu? Cocok iki. Nah, sinampenaan puna ya, alhamdulillah cocok Ibu Pipin pados mantu nggih putri ayu cantik lagi. Apa dibilang nakana te niki manis singkam matonji. Nah, ini ada juga rasanya Bapak bilang manis ya tetap manis. Tadi Bapak bilang nakana pesing. Apa nakana pesing? Jadi kalau orang habis punya mintu, apalagi sudah berapa bulan? 1 bulan. Tidak lama kita akan punya cucu kayaknya. Iya Dik. Sudah senang cucu. Alhamdulillah. Ini sudah ada anak-anak pesing. Jadi tidak lama lagi kita punya cucu. Nah, kata pepatah, punah lebar buntung nyatu anak. Nah, iya tahu. Alhamdulillah. Inilah makna daripada Bapak. Mudah-mudahan segala apa yang menjadi niat orang tua kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberi keselamatan kedua orang tua dan kedua mempelai sampai fitnya wal akhirat. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki dan dimudahkan dalam hidupnya berumah tangga tenang, tentram, bahagia. Amin. Mudah-mudahan dijauhkan dari malapetaka dan bencana. Dijauhkan dari segala penyakit dan malapetaka. Mudah-mudahan dijauhkan dari COVID-19 corona. Insyaallah Allahumma amin. Ila hadina dzal barakatimul Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات إنك لإنسان قريب مجيب الحاجات اللهم حمدا شاكرين حمدا علمين حمدا في المرضى يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جليله والسلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم تقبل سوى القرآن العظيم وما هنا وما تغفرنا وما صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آتية وسيلة ورحمة نزيلة وبركة سملة إلى القطرات قبنا وقرة أننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخواننا والمرسلين وإيا والشهداء والصالحين وصحابة والتابعين والعلماء والعاملين والمصلين مخلصين مجاهدين بسبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين khususan Sayyidina ila hadina di Bapak Kardianto Ibu Pipin selamat di dunia wal akhirat Allahumma salamatan fitin wa afiatan fi jasati wa barakatan fil ilmi wa barakatan fi rezeki wa barakatan qabdal maut wa rahmatan indal maut wa barakatan sakarul maut Syukuril maaf bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma selamatkan kedua mempelai. Selamat di dunia wal akhirat. Allahumma selamatkan kedua mempelai di dunia wal akhirat. Allahumma selamatkan Dewi Andri Pratama Rahmawati SP selamat di dunia wal akhirat. Allahumma rabbana la tuhidna inna sina qatana rabbana wa la tahmil alaina isran kama kamalta ala ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna wa kaffir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma wal balak Covid 19 corona. Allahumma wal balak Covid 19 corona. Allahumma wal balak Covid 19 corona. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qinatal abrar ya kasih ya rabbil alamin subhana atiyamnya sipun wa sallallahu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ila akhir al-fatihah. Alhamdulillahi rabbil iyyaka na'budu wa siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin amin matur suwun kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang supados eling Sri pengantin kalih monggo kagending bab beling nuwun nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah
Inggih sampun kaduk ruruh hangarah prana atur pangandikan panjenenganipun Bobo Haji Suwarno anggenipun bubak kawah tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa mugi-mugi panjenenganipun Bobo Kardiman sakeluarga anggenipun gadhahi acara tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa Allahumma amin amin ya rabbil amin. Inggih kekandingan wekdal sampun memasuki salat zuhur pamira acara kula sigeg sak wiantis mangke dipun lajengaken malih nuwun matur nuwun.
Cek satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Bapak Ibu hadirin yang sangat saya hormati, pertama dan yang utama kita mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa acara telah selesai, yaitu acara dari pihak mempelai putra, dan ini acara suka-suka. Apabila Ibu mau berkenan di sini juga dipersilahkan. Apabila untuk mau pulang ya juga dipersilahkan, karena acara hajat sudah selesai. Maka dari itu saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu hadirin sekalian. Dan cukup sekian. Bila itu baik balidah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cik satu cik. Cik satu cik. Nuligi badeng wetel salat dhuwur sampun purna kanthi khidmat mlemekatan adicara ingkang pamungkas nggih adicara panglipur ambek bilih kula sak krusak rembangan hedai kekirangan sakalepat sak ruang nyuwun ageng samudra pangaksama ingkang agung. Mlemekatan monggo kairing kandian gending at pambuka campur sari. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billah. Nun kawula nuwun ngaturaken wilujeng siang. Para pini sepuh pepundhen sepuh ingkang taus kangguging masli pepoyaning kautamen. Sadumateng para rawuh kakung mewah putri ingkang tansah satu kula bekteni. Maliki atur kunjuk dumateng panipun Bapak ingkang kiromatan inggih menika ingkang hamengku gati nuliken muga Bapak Karjanto kalasan Ibu Pipin sakutrah sakwarga saklongso ingkang tansah satu bagya mulya. Langkung-langkung wong senengarsanipun dumateng para alim ulama, para hajah haji, santri-santriwan santriwati ingkang rinten kalantelu ingkang telah sumandhing kita ping suci wanilai ingkang dados panuntun kiblating panambah ingkang luhuring budi. Sadumateng para werdanitra ingkang tansah sinudarsana, sadumateng para pangemban-pangembating praja kasatriyaning negari ingkang tansah kawula bekteni. Nulingih kula panjenengan sami monggo sareng-sareng ngaturaken manengku puja, ngaturaken puji syukur, puja asta, puji astuti kunjuk wonten ngarsanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun punapa sampun limpahaken taufik hidayah inayah dumateng kita sami sehingga kula panjenengan sami saged kajiwa kasasrira dumateng kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa miwah karsa wonten tenipun Bapak ingkang rumataan menika Bapak Kardanto Telasan Ibu Pipin. Salawat sarta salam tetap tercurah limpahkan dumateng junjungan Nabi kita, Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Allah, Baginda Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang kita tenggo-tenggo siapapun wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu kakung mewah putri ingkang tersatu berarti nulih menika panjenengan kula sami saged marak swan ngabjantara wonten ngaranipun Bapak Kardanto ingkang kiromatan nggih anuhoni dipun suwi tambah berkah ing doa. Dumatanipun Bapak ingkang kiromatan Bapak Kardanto nggih menika hanggadai wabi wahil khusus nulih menika adicara pernikahan nulih menika putra kinasihipun nuli menika Erwin Andi Pratama, putra panjenenganipun menika Karjanto Telasan Ibu Pipin Daup lan ugi Jinanto Krami dumateng panjenenganipun Rida Wati SP sarjana pendidikan putri saking panjenenganipun Bapak Abdul Rojab Telasan Ibu Mahalang. Mela makaten kula sak krusak rebengan sak prakanca marak sawang ngabjang sampeyan Jawa awuh badhe coslipur hanggadai kalapatan saka kirang-kirang nuju prana kula tansah mawantu-wantu agunging samudra pangaksama ingkang agung. Nulih kula nuwuni menapa pambiwara campur sari kalista amung kula manungsa biasa mangsa lumrah titah sak lantah
kathah kalepatan saka kenipun ambuk bulah gade kekirangan kula nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang agung. Lih kula nika ampun campur sari kalista badhe hambuka wiwaraning pagelaran campur sari setunggal baka sawiji badhe kula tepengaken nggih menika ingkang angka setunggal jumeneng Nduk Cahayu menika Mbak A Sukiyem monggo jumeneng. Para kadang Sutresna Budaya Slobeting Raja Kakang Suka nggih menika artis handal saking kutha Sragen. Nggih Mbak Asugem sampun siap sehat nggih? Alhamdulillah sehat walafiat. Sehat luar dalam? Jerone loro. Oh jerone isih lara. Ingkang kalih monggo jumeneng Mbak Cahayu ramping Barko Sawah Matun. Anak Nisti jumeneng Nduk. Nggih ingkang angka pamungkas sing ketiga ninggo Mbak Melenuk nggih Mbak Lulu Widyawati jumeneng Nduk Cahayu. Nggih tika sampun jumeneng kapersa marsana wonten ngadeg saben sedaya hambuka wiwarane pagelaran campur sari kalista kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi para madya ngantos susana tinebena kalis ing rupita lan sambikala tansah rahayu wilujeng lancar sedanipun Allahumma amin amin ya rabbil alamin. Nggih nuhuni panyuwun saking Kang Hamung Utadi Adlon dalem menika wayah wong tandur jagone kluruk. Ha iki diaturke Nduk monggo. Jago kluruk. Yo asik. Sut
Alah gedhe asale saka telo yen ora kepethuk ati rada gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko gelo Yukalista Sabidah malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu ingkang tansah kula panjenengan. Monggo sareng midhakaken campur sarenyu kalista ingkang dipun pakarsani. Nggih, Bangjo ingkang mapan wonten jalan dakwah. Satru menika monggo. Ora kepethuk ati rada gelo alah-alah gedhuk asale saka telo yen ora kepethuk ati rada gelo aja ngono mas aja ngono janji aku mangko gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko gelo nuligi matur sembah nuwun dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang tansah satu kula bektani nuligi menika wau sampun hembuka wiwaraning pagelaran campur sari sampun kita pikasrengan kanthi wausan bismillahirrahmanirrahim muga-muga adicara wonten ing rikalayan siang punika tansah dipun paringi kalancaran tinebihna kalis ing rupidolan sambikila cinaketna sukolan basuki Allahumma amin. Sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji wontenipun Bapak Kartianto ingkang tansah kula bektani nggih menika adicara wabil khusus menika mentas pitulus amiwuh putra putrinipun mugi sampun kalampan kanthi lulus raharja mugi sak mangkon satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ayo Duk nyambut gawe iki sing masak ana dapur Mbak Jumani
njaluk lelagon Lungkiting Asmara. Diaturke masake yo gen sregep semangat. Ya Mbak Jumenda iki piyasine? Ha iya. Iki pokoke tukang masak handal apa neh karo pentol. Oh karo anu apa kuwi jenenge mau jamu pegel melarat. Oh yes. Semangat. Dan juga Karang Taruna dan Karang Taruni nanti dipersilahkan untuk hadir dan juga untuk menghibur para tamu undangan semua harus ada yang mewakili ya. Karang Tarunanya ganteng-ganteng, Karang Tarunnya cantik-cantik. Ada Mbak Ayu, iya. Mbak Fitri ya juga sudah hadir. Ayo. Lungkiting Asmara spesial didendangkan artis yang gemuk, yang bahenol, yang batalak gumbang ya. Karena banyak makan ini, 3 piring habis 1 kali. Saya suruh diet tidak mau. Spesial Masuk sama New Kalista, Kalistanya Indonesia. Oke dikasih Lungkiting Asmara spesial nganggo Mbok De mau ya Mas. spesial bagi Mbok De Mbak. Sinten ya Mbak Cumani. Mbak Sumarini. Nggih. Bagian wonten dapur. Mas Royo, monggo bro. Seprene nggonku ngenteni janji, iku prasetyane ati. Kadung tresno mring sliramu, duh wong ayu ora eling dina lan wektu. Monggo Mike gedek kemet. Saya sungai, saya natian mung tansah gadang. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Wong ayu ta anti-anti aja pijer semoyo wae. Aku tresno karo kowe. Tegane atiku tansah gawe gelo, iku ora prayoga. Lulu orang bakal limes, lulu orang bakal mundur. Yen turun kesanding sliramu. Sakno, Mas Banjir. Tresno butuh kondo nanging Lungkiting Asmara. New Kalista. New Kalista. Wong jodoh kuwi ora mergo sugih blondo donya nduk ya. Namung ana ati ya nduk ya. Senajan sugih nek ora tentrem atine ya rekoso. Iya, Mas. Iya. Sur. Se. Oh, ahoy. Yo. Iku pangertiane hati. Kadung terasano mering sliramu. Ayo Mas Royo dijogeti Mas Royo. Ayo. Range mengetin lan. Asik. Niati katon ra bisa ilang. Saya suwe, saya ra karuan. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Yo. Wong ayu ta anti-anti aja pijer semoyo wae. Aku tresno karo
tegane atimu ansah gawe gelo iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yen durung nyaring sliramu ukurane tresno kudu bondo nanging lungkite asmara ukurane tresno kudu bondo nanging lungkite asmara ya Oke, terima kasih spesial minangkani pamundhut saking panjenenganipun Mbak Jemani ingkang wonten dapur. Mbak Lastri ngersake lagu napa Mbak Lastri? Oh, pegel melarat tulis sisik Mbak Esukiem. Ayo digoyang. Di dhewe wae. Jamu pegel melarat ya nek keturutan tenan ya rasakno. Oh, jadi kolong merat. Oh iya, mudah-mudahan ucapan adalah doa. Semoga di sini banyak malaikat nanti akan dikabulkan. Allahumma amin. Anak melarat jadi konglong merat. Ya, mudah-mudahan doanya terkabul. Nanti ada juga lagu-lagu yang lain dan juga Bapak pimpinan Bapak Paryono Perwira Muda akan juga menghibur juga. Lagunya Rondo Kempling sudah siap akan dipersembahkan kepada tamu undangan semua. Oke bro, tarik sis, semongko. Ya ini dari KDI juga sudah hadir. Iya, dari rumah sakit obatnya belum habis ini, tapi tidak apa-apa sudah datang ini Pak Doyo. Iya. Itu fans saya bos. Oh fanmu? Fans Oh, iya. saya itu. Ya jagong dulu Pak Diki. Iya. Wah, iya. Sawerannya Ya. dong. Ayo Mbak Lulu. Asik, ada kenakalannya masih. Mrene
sawer dulu, piring diisi. Halah kamu itu. Goyang Inul, bisa goyang Inul. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Gampang itu. Itu lagu terpopuler, terlaris, terkenal di dunia. Itu tidak semua penyanyi bisa. Bukan penyanyi tapi serba bisa. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Jangan heran kalau Gianto sedang goyang. Dunia pasti heboh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu terus dikira tidak bakat menyanyi. Salah ini biar penyanyi KDI saja tidak ada yang bisa. Kamu muda goyang ini tidak ada bisa, tapi saya bisa. Inul yo. Ya, Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semua. Ya. Kalau aku sedang goyang, rada panas, agak seksi. Maafkanlah. Hei. Goyang. Panamku bergoyang. Anakmu bergoyang. Ini penggebrak dunia. Sawerane sak kepok. Bapak-bapak, ibu-ibu Semuanya. Kalau aku sedang goyang, panas, agak seksi. Goyang. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini, Inul goyang dulu ya. Asik. Mana sawerannya? Sudah sawerannya? Saweran nanti. Ayo sawer dulu dong. Kita goyang sama-sama. Hei, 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 hei. Goyang terus. Kita goyang lagi bro. Gantung mata penangan, sementara kita lupakan saja. Lihatlah aku goyang, semoga terhibur. Sayang. Hei. Kita goyang lagi bro. Goyang Inul. Bagi yang sedang putus percintaan, Jangan berduka. goyang Inul obatnya, mari kita gembira. Sayang, tapi jangan lupa sambil kita Senang. sehat sentosa sayang. Goyang. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Goyang lagi yo. Yuk Kalista. Hey.
seribu satu macam penenang. Sejenak kita lupakan saja. Lihatlah goyang Inul, semoga terhibur. Sayang, bagi yang sedang putus bercinta, jangan bersedih, jangan berduka. Goyang Inul obatnya, mari kita gembira. Sayang, tapi janganlah lupa sambil kita berdoa agar kita semua sehat sentosa. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini. Ada yang bilang yang kita goyang, lagi saya terpaksa kurang enak, kurang sedap. Ini goyang agar semuanya senang. Bagi yang kurang berkenan melihat Inul bergoyang, jangan marah, maafkanlah. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini. Baiklah, Sisi. Apalagi? Mbah Dukun, ada Mbah Dukun. Combleng enggak? Ini penyanyi tidak berbakat. Ada Mbah Dukun, sedang ngobatin pasanya. Penyanyi bisa? Oh ya. Badan kuat nih. Dibuka. Berarti jangan kecewakan penonton. Penting sehat, senang, gembira. Itu saja. Apa mau dipikir? Ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ini lagunya orang Makassar ini, tapi Makassar Jakarta. Temanku dia ini. Ada kemajuan. Ayo nyanyi, Mas. Iya, aku nyanyi. Minta aku bisa. Aku nanya sampai di mana bisa. Ada penonton, ada musik. Karena sakitnya, nah sakitnya diguna-guna. Sambil komat kami Mbah Dukun pada Semua senang, jangan ganggu.
semoga cita-cita abadi selamanya. tolong dong Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. sambil komat Sambil kami komat kamit mulut Padukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Ada setan ada berkata dan berbatu. Jangan suka mengganggu, pergilah kau setan. Jangan berkata saya jangan mengganggu tolong juga yang sedang mampu cinta sama si Lela yang membuatku tergila-gila. Mbah Dukun, tolong aku Mbah Dukun. Padukun tolong lihat jodohku apa mungkin si Lela menjadi Milikku, ya. Mbah Dukun, sampai-sampaikan aku agar si Lela semakin cinta padaku dan tumpah doaku pada utama kepada Tuhan yang Maha Kuasa semoga cinta kami abadi selamanya. Pak Dukun jangan terkabur ya. Mbah Dukun. Doa yang menentukan Pak Dukun. Ceho. Monggo Pak Pardana gantian izin pimpinan lagunya Rondo Kempling. Uangnya siapa itu jatuh 100.000. Ya sana. Ya, yang merah lagi itu tuh ada lagi 20.000. Nah. Oke, lagunya Degleng sudah dituruti 2 lagu berturut-turut, lagunya Mbah Dukun dan Inul Darospista. Oke, Mbah Dukun sudah selesai memantra-mantrai pasiennya. Rondo Kempling spesial buat Bapak perwira menengah, perwira muda. Duet dengan Mbak Asukiem. Cek saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati. Wonten siang menika dihibur kalian campur sari Kalista ingkang dipimpin oleh Bang Jo. Dumateng keluarga ageng Bapak Sukardi Mas Danang kos. nderek mangayu bagyo. Terkhusus dumateng pengantin kekalih mugi-mugi dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin. Ingkang sing menika kula ajeng menghibur mugi-mugi saged nglipur ing para pengalih ing para rawuh sedaya. Wong edan Insyaallah. bebas. Mas iki emang apik. Bose. Masmu emang ngene sampean. Alah, Pak Polisi ta. Sugeng rawuh bosku warga saking Belopan nang mrene. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Ajeng temananku Pak.
katingaren tindak wae ora numpak taksi Taksine gembos ngono lho. dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kalarasana mas alias kebetulan Lanjane kathah roto kapota Yen pura mas tinggal-tinggal rintani Tekan ngomong saking kula opai asik upaya apa topil wong legan golek momongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran lagi rangenino awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oi oi prawan rondo kanggoku anggap penting neng Semarang mas kok gelang apa anting-anting Cok sumelang biar janda tahan panting Iya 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 iya. masuk tak pundi bayu badhe tidak pundi katingaren tidak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kalarasana mas alias kebetulan Belanjane kathah roto kapota Yen purna mas enggal-enggal rincane Tekan ngomong mangke kula opai topil wong legan golek momongan niki blonjo napa bayu badhe pindahan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar kliwon prawan rondo kanggoku anggih sami mawon Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting biar janda yang penting tahan panting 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 Nggih nuwun para lenggah. Nyuwun ngapunten. Kula nderek mangayu bagya. Nggih, nderek kami matur suwun Bapak Paryono. Mengke dadi malih nggih. Melipur Dadi ati bawa mengke jam 12. jam 12. Kalih sinten Mas? Monggo milih sembarang Mbak Lulu. Oh.
Monggo direncangi masih nggih. Diaturke jambu alas nggih. Rencangi Mbak Lulu elelot. Hehehe.
ketemu. Oh minggat. Kapan kowe bali? Tes. Kowe bali, kowe lunga ora pamit aku, jarene nang pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Nggih, matur sembah nuwun pasingih sahabat diparingi rezeki. Dipun paling tali asih 100.000 lemah-lemah teles. Mriki lagi langsung nyanyi Mas Nuryanto monggo. Mas Setu dereng sowan. Monggo ingkang badhe dene swanten monggo mriki. Pundi Mas Setu monggo. Sepat wong Mas Setu. Karo Mas Setu Mas Nur.
matur sembah nuwun. Rak nggih sugeng tindakipun nggih Mas Setu monggo suwe ra ketemu dulur kula lanang weh. Awete enom iki salami sik iya. Monggo diasto miki tambah ganteng iki. Nah, Mas Nur nggih siap-siap nggih. Pimpinan Bapak Parno nggih siap-siap pokoke edisi awake dhewe. Gen gayeng nggih monggo ngersake napa? Nggih, lagu wajib. Nggih, niki enten request Mas Rifai mengke Mas Nur garwane wong liya diaturke request. Tresno bojone wong, Ding. Ya engko ya diaturke. Monggo ngersake napa? Nggih, lara asmara mawon. Ayo, sareng Mbak Sukiyem. Mbak Sukiyem monggo jumeneng Mbak Sukiyem. Wah, iki artis handal ora tau leren. Kanggo terus bar pare-pare pangkep sidrap. Sing penting murah. Bulu kumba pokoke weh. Ene kene setahun wis montore anyar. Senderugo iya. Rezeki. Napa ngersake napa? Lara asmara. Lara asmara. Monggo diaturke. Bosku Parjono dari Belopan Dareni bosnya. Tambah kesel bos. Monggo. Nggih sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Engkang kula bekani monggo midhangetaken campur sarinya Indonesia. New Kalista. Aduh wong maneh. Bengawan sulung ada wong Kowe entuk mungsuh yem. Pas. Kuwi telung rondo kuat kuwi yem. Kono 75 aku 80 kacek saiki. Oh kacek saiki iya. Pilot angkatan udara. Iya, pilot angkatan udara. Jos, bosku. Ya. Oke, Mas Bagong dilupa. Monggo mriki titip tresno ya. Enak ya jenenge. Enak.
tanggane Pokoknya blas Makassar gak semua ngarani. saya ya Kalista. Iya, liyane dadi medun kabeh. Sing penting ora sampathuk angregane. Gak. Iki Iya. bayaran emang ketok bos gua. Iya. Akongan. Ning janji-janjimu. Aku bisa nambani lara kangen aku. Nanti dulu, Nggih, Bos. matur suwun Bapak MC. Bos Parjono. Nggih, setunggal pokok sawah jurut. Mas Anu Marjono Bilupa, Mas Bagong Bilupa, monggo jumeneng mriki sik. Yeah. Sing ada-ada sik Mas Nuryanto sabar sik. Lenggah monggo Mas Bagong. King Bilupa. Jarwo muda tunggal pasaning Baskara asok jarwo lelo-lelo asok jarwo genis pangundanging kadang wardo. Apa Mas Bagong? Ndang ngatek rene ayo gayengne. Dulure adah-adah mara. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindahan Mas MC nggih. Ingkang sampun paring wedha dumateng kula. Kanca-kanca Bilupa. Nah, nyuwun titip tresna mawon. Titip tresno. Nggih. Mas Parjo ndarene titip Derek tresno. regengaken wonten dalem Mas Kardi. Dinge Mas Sugeng ya. Mas sing duwe gawe kene dadi joget kene Mas Sugeng. Dadi gayengne. Dek bengi rawani joget ki rawani joget neh piye no adoh-adoh. Wah, ayo cocok-cocok ndarene. Ndarene Mas Sugeng, dek bengi ra gelem joget kobar noe. Delik noe. Isih titip tresno. Titip tresna mawon. Titip tresno. Ayo Tris. Sasaringan kalian sedulur-sedulur kula campur sari. Kalista. Monggo pasukane joget, monggo digayengke. Nggih, rada mriki mboten napa-napa. Iya, monggo pasukan joget. Yen nyawa manis esemu kaya bisa lulu hatiku arena wengi ra bisa yen kelingan solah lan guyubmu masuk yo. Tresno iki tak titipke jaganon nganti sakwase. Tresno iki ra bisa najan aku
adalah ya ketemu karo tangga. Mantep tenan. Tanggane dhewe. Monggo wong ayu lebok nek kono ya. Nek ketok gak Yo lebokke alon-alon yem. alon-alon Mas. Lebokke alon-alon. Karo merem apa melek Mas? Karo melek merem. Ah mecicil. Nek wis mlebu melek merem. Oh iya. Nek urung karo melek. Oh iya nek mlebu ya tak bayangne sik. Pamuci. Ya. Yo. Moga urip. Sarase. Ya, ahun itu. Senadyane atuh mamane nanging aku tetep eling kowe. Yo, nyu. Kalista. Oh, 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 oh. Ya, cokek yo, cokek yo, cokek yo, cokek. Ya. Nyawang manis esemu kaya bisa nggoloke hatiku Kalah yo. arena wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan guyumu yo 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 Kowe urip ya ayo dulur-dulur saka bone bunga susah ya ya masuk Mas Bagong tresno iki tak titepe jakanon nganti sak lawase tresno iki ra bisa pisah najan aku nek adoh papane Alah, nyu Kalista. Moh nek aku gak koyok kayak Dasare kesane bengi nang tangkrute dong. bolo dhewe ya Masukin. pamuciku marangku Asik. Ya, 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 ya. Oh, ahun itu. Ya. senadyane nanging aku tetep eling kowe Rasa boten sah lenggah riyin. Mbak njaluk tambah jare. Nggih, monggo Mas Bagong tambah boten Nuwun pangapunten, Mas. Nggih, monggo. Durung kula. Mas Jimo siap-siap Jugi, Mas Nur. Senes-senes. Monggo Mas Bagong ngersake napa? Kebelet. Oh, kebelet. Yo, Nggih, kebelet. monggo. Hah? Kebelet. Yo. Lah iki anggotane njaluk kebelet. Pake njaluk lara ati loro. Ya kok gampil garap kebelet. Ya. kebelet anggotane Ya. ki tanggaku neh ya Ya wi padha ae. Nggih, monggo daturke kebelet. Sepire malih ingkang saking Goa monggo merapat mriki. Ingkang badhe dinas wonten bagi jengklek-jengklek monggo. Pengumuman saweran sudah dapat 1.370.000. Nanti sebagian dikasih fakir miskin, yatim piatu. Dan dikasih artisnya juga ya. Kalista. kembali bersamanya Kalista masukkan jangan ya Allah Allah hey
awakmu mrene yo Piye Mas? anyedak ojo adoh-adoh amepeto tak bisiki lirik-lirik abenjo krungu tangga kanan adik awakku yo lesu amangko bengi aku njaluk iku otot balungku iki padha kaku yen ra ngono ora bisa turu Nyapa to Mas Bagong? Iki wis mentol nyengkal kaya jepite sendal wis nusel-nusel nang jero suara banter-banter ojo to kasihan ya Mas lho Aku yo wis ero yen sampeyan kabelet ngono aku janji nek wis mari ora lali yo antekno sing ning jero iki yo iki piye dadine awis kadung kaya ngene iki wis mentol nyengkal kaya jepite sendal wis nusel-nusel nang jero suara Bos Parjo ya monggo kepareng dono swara kita mbok kesel kita mbok saya
Pak RT Mugino saking Siwa. Monggo. Dugi mriki jam 3 enjing. Monggo Pak D Mugino kaki tombol saya. Kedah dono ngoro monggo jumeneng. Monggo Pak D Mugino RT ne Siwa. Nyuwun pangapunten Pak MC nggih. Nggih tampa kesel Mbah. Jam 3 terus rasot turu monggo. Siji wae ya. Anake sapa, Mas? Yo nek mbok menawa nek iso. Wis tuwek. Anake sapa? Anake sapa? Nggonmu pamit lunga mung welingku cepet sembrana neng luar negeri padha sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga aku mau nyawang desa iki aku ra ngompo ra kelingan janjimu semono padha sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu palewangi boro didik watu malah langgo
nampa rakelingan janjimu semono Mas nggih. Mboten tanduk, Pak. Sing penting siji-siji ben adil. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun. Nggih, matur nuwun saking Bapak Siwa, alhamdulillah sampun derek ngapang ayu bagya saged nganuraken dina swantenipun. Nggih niki Mas Jimorin, Mas Nuryanto Rin, monggo. Oh Mas Jimorin, monggo Mas jumeneng nggih. Sepeda malih ngaturaken syukur karo para tamu. Kula lenggah sinembi laya-laya soho midhangetaken so mirsani campur sari New Kalista Entertainment. Jane ya wis pereh masane. Aja to, mbok ra ngono. Ya engko didobel. Aku lho ora tau tok do beli. Mau hampa ping nggo apa isine ya, Pak ya? Isine. diglok ya ya. Rina wengi aku ngimpi mung sliramu kang dadi impenku. Aku tansah ngenteni besok kapan sumandeng sliramu. Ayo
Itu Raja Sari Riwasaku anenteni gawe loro ati. Ya oke, mohon perhatian yang merasa kuncinya hilang, tolong dihubungi Bang MC. Kunci motor yang ada logonya Top One, tolong diambil ke meja MC. Terima kasih. Oh, ini kunci lagi. Walah. Oh, juga ada kunci mobil warna hitam, mobil Daihatsu. Ada 2 kunci di sini. Sebelum diambil sama Sukiyem, tolong yang merasa punya menghubungi Bapak MC. Terima kasih atas perhatiannya. Pancen bacane hatiku urip pisan dadi aku mangan saharimu besok kapan bakalan tok tombo. Tunggal malih Nggih, monggo. Tanduk alit. Tanduk alit. Nggih Mas Nurianto siap-siap. Monggo ingkang saking gua monggo merapat mriki ngregengaken swasana wonten ing siang punika wonten dalemipun Bapak ingkang kiromatan Bapak Kardianto darasan Ibu Pipin sak warga monggo mriki. Nggih laras menika. Asukiyem sehat? Sehat? Alhamdulillah. Dompetnya sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dapat bayar dari bos. Yo. Mesti kudu eling sajroning urip kudu tansah eling aja aji mumpung eling teni murine najane seanan mesti bakal tuwa tinggal aku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang
mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling ngademi burine najane senom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling. Matur suwun, matur suwun. Nggih. Monggo Bapak Nuryanto Setia. Sakmenika Bapak Nuryanto jumeneng rin. Bapak Nuryanto Setia sik dituruti. Monggo Bapak Nuryanto mriki jumeneng Setia rin kangge ngregengaken sasana. Inggih matur sembah nuwun Banjo sakjane ora iso nyanyi. Minangkani pamundutanipun Mas Ripal nyuwun lagu garwane wong liya. Ayo dikancani sapa iki sing nyancani? Monggo Dek Sukiyem dikancani sapa? Oh iya sembarang. Endi to wonge sing njaluk lagu? Masalahe aku ora iso nyanyi. Garwane wong liya. Wong ayu sing tak tresnani. Iya Pak De. Rina wengi mung tak impi-impi. Apa ya ngono ta Pak De? Aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati. Pisan katamu nanging gede ngerasa tresnaku masak ta Rina wengi tansah ngarep-arep sok kapan wong liya ati dur bajal tresno nanging hati pupuk gawe gelo. Ye Mas Margono
Ayo dilanjutke kene aja krungu beng wae. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta yo pestiku lo nyuwun ngapura New Kalista wong ayu sing tak tresnani iya Pak De rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati Latihan sepi sang kacamo nanging gede nerasa tresnaku rina wangi tansah nyerep sok kapan balemu sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepacol tresno nanging atiku kok gawe gelo lanjut Pak De neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku geronta-ronta duh Gustiku lo nyuwun ngapura matur sembah nuwun iki dilanjut pertelon bungkruk spesial kagem Among Rawuh Putri. Oh nggih. Spesial buat Among Rawuh Putri. Nika menangkan. Iki juga habis ini Mas Turyanto setia Mbak Parinten juga yang mana lagi dipersilahkan merapat di sini. Yang merasa kuncinya hilang tolong diambil di meja MC. Kunci Honda warnanya hitam masih ada di sini. Sebelum diambil Mbak Sukiem tolong yang punya secepatnya diambil. Yang merasa kuncinya hilang tolong hubungi Bang MC ini. Ya kuncinya panjang. Kagem jambi saya ibu-ibu. Peratelan Bungkruk. Kembali bersama New Kalista. Monggo mriki Mas Priyono Delogo gayeng ke mriki nggih. Ya, Mas Wiyono Delogo apa kok? Iki Pak. Oh, tak kira Delogo. Masuk manor. Neng pertelon bungkruk welingmu karo aku yen jaluk dipethuk wancine jagone kloro aku budal mathok kowe karo deklat-dekluk
kesiramatku nalikane ana rambu-rambu spesial go Mas Wiyono. Mas Wiyono sapa? Spesial go Mas Wiyono ndelok kok. Oh kipok. Oh tak kira ganti jeneng. Neng. Sepurane Mas Guyon ya Mas ya, jenesu ya. Jolegok. Neng paratan lan pongkak nganti sprene ora bisa bebasan kesiramatku nalikane ana ulanmu Pak Nur aku wis ledes kabeh iki cah lho. sitoke kok ngasek slengkleh Lah kabeh yo ledes kabeh sana. Wis perih kae. ayo penyanyi balap kok ya biasa Kisut ngantekan wisan. Neng paratan lan pongkak nganti sprene ora bisa tak leake saben kelingan sirane aku nunggu ana kene nganti tekan sore matur nuwun. nggih matur sembah nuwun Mbak Lulu iki leh ngingetke ngasek gak kedep-kedep Lho nggih matur sembah nuwun dumateng Mas Nuryanto matur sembah nuwun menika spesial buat Among Rawuh monggo lajeng kula sawanipun Bapak kula pepunden kawula Bapak Nuryanto kula aturi jeneng menika ngaturaken lagon Setia ayo disepuk produk-produk Sembah nuwun Pak MC Tan Kantor ngaturke Derek Mangayu Bagyo panjenenganipun Bapak Kardianto ingkang netepi darmaning sepuh
Mugi saged manggih rahayu wilujeng ngantos saklamine. Amin. Sekali lagi saya umumkan, mohon perhatiannya. Yang merasa kuncinya hilang, tolong diambil kunci Honda warna hitam. Yang satu kunci Yamaha warna kuning. Terima kasih. Ngaturaken sugeng rawuh Bapak Haji Ijo. Sugeng tindakipun alhamdulillah monggo kula aturi lenggah ingkang sekeca kanthi mardika-mardikaning penggalih sinambi layah-layah medang katakan campur serenya Indonesia New Kalista. Pakormatan dumateng Bapak Ibtu Paryono, anggota Polsek 08 yang tidak henti-henti memberikan situasi yang aman dan kondusif. Terima kasih Pak Ibtu. Siap. Iya oke. Sing tulis sing tunggu kanggo sira hapsarining kalbu manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu setianing ati yo iko kang sawiji langit bumi kang hanekseni nalikane ngucap janji ana lati mung siji pemaneku duh limas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu. Kabeh kuwi muspra eling kalamun pupuh sing tresna wis tak coba laleki sliramu nanging tak lali latilitan bisa lali. New Kalista musik. Tunggu anggunim hapsarining kalbu semukang manis madu dasar rayu parasmu kang tanpa layu. Pak Bambang monggo setianing ati yo mung dika kang sawiji bumi kang hanekseni nalikane ngucap janji ana lati
kalamun pupu sing tresno wis tak coba laleki sliramu nanging tak lalitan bisa lali ngomong siti sosetiaku memanemu duh limas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu nanging kabeh kuwi musra eling kalamun pupu sing tresno wis tak coba laleki sliramu nanging tak lalitan bisa lali nanging tak lalitan bisa lali matur nuwun Pak MC Lagi matur sembah nuwun pepunden kawula Bapak Yanto sampun ngaturaken menika setia. Monggo sadurunge Mas Sutresno Madiun Ngawi niki ibunda saking gua sungguh binasa Ibu Parinten Trenyuh. Monggo. Sadurunge Mas Sutresno Madiun Ngawi dipun aturun. Sekali lagi saya umumkan tambah satu lagi kunci berarti 3. Mohon perhatiannya yang merasa kuncinya hilang. Tolong diambil di Bang Jo meja MC. Jangan sampai nanti lupa motornya hilang kuncinya. Terima kasih atas perhatiannya. Duet kali Pak MC. Mas Marjono, bose ceria, ayo duet. Monggo Pak Sakerah mriki duet.
Tanduk Mas. Gelo. Kurang. Gelo Mas. Ada tanjak nih. Hiyo, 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 hiyo.
Kaya ngene lelakanku yen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalane gawe gelo ati sawase you Kalista Bapak Kardi Kalistanya Indonesia kaya ngene lelakonku piye kok dadak ketemu yen pancen sampun spesial kangge bose ceria rumah makan Milopa senengane Madiun Ngawi. Nanti masnya mau nyanyi ya. Lo kok diwakilke? Bos Marjono. Iya mungkin satu lagu baru sholat asar dulu karena waktu sudah akan menginjak jam 3 lewat. Madiun Ngawi baru sholat asar dulu. Terima kasih. Yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus Apa nih? fotomu neng dompetku Tak kira mas. yen aku kangen karo sliramu Aku ora iki. tak sawang-sawang fotomu neng dompetku Masih bersama New Kalista. Campur sarinya wong duwe gawe.
Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekke. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelalekke. Selok. Iya, aja ngono ta. Aku tak selingkuh sih ya. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Tak batin saben dino ora bakal ilang senengmu ning dompetku. Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen aku duwe pacar, anake patukiran bakul becek ana ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Nyokane goyang arep apa goyang buri, Mas? Ngarep. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus modot fotomu ning dompetku. Kowe ra krasa tak batin saben dino ora bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa, Mas? Nggih, gandengan wedal 3:30 untuk salat asar Bu. Merepekaken campur sari dipun siget sauntawis semangke dipun lajengaken malih
Nuwun-nuwun matur suwun.
Cek. Cek. Nuli para lenggah para tamu ingkang hangguging Mas Tuti pepayan ingkang tamen menika kala wau sauntawi sampun purna menika salat asar sampun paripurna sesuk pun kanthi khidmat mekaten adicara hiburan campur sari badhe dipun lajengaken malih. Sepeda malih ngaturaken sugeng sonten menika beratan ingkang hanggadai kuncinipun ical monggo dipun pendet wonten mriki wonten meja MC nuwun perhatiane masih kunci Honda menika mau request saking Karang Taruna dan Karang Tarune request Buih Jadi Permadani diatur kesek Mbak Lulu sauntas menika kala trijumeneng saking grup perwakilan saking Goa. Nggih. Menika Adimas Tepos Pesong Mas Semadi Cimblek lan recar-recanipun ingkang saking Bilopa Warung Ceria. Mudah-mudahan Warung Ceria makin ke depan makin maju, makin solid, makin rame dan makin sukses selalu. Oke, ayo Mbak Lulu berdiri ditindangkan request dari Karang Taruna dan Karang Taruni. Malam mekaten para rawuh kakung mewah putri ingkang tansah satu klepeteni ngaturaken sugah nglenggah ingkang kanthi mardika mardiringaning pengalih sinambi layah-layah so midhangetaken so mirsani campur sarinya Indonesia New Kalisda. Kali ini dikasih Buih Jadi Permadani. Iya Mas Sidik siap-siap habis ini dari perwakilan dari Jalan Landak Baru. Dinginnya malam ini rasai tubuhku, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhampasnya kewanitaanku ini karena sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan mudahnya kau mainkan? Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti cinta yang kau pinta dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang yang tinggi, maka diriku hanya
Siapa? Siapa diriku hanya insan biasa. Semua itu sungguh lulu tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu. Mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapa diriku hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati. Aku bukan untuk mencintaimu. Oke, luar biasa request dari Karam Taruna. Dan Karam Taruni sudah saya turunkan kepada panjenengan, semoga bisa terhibur. Langsung saja kita undang rekan saya dari Jalan Untalama, Mas Sodik. Baterainya abang. Oh iya. Iya memang merah, Mas. Oh ngono. Iya. Wes goleki lagune apa ki? Apa Mas lagunya? Hari demi hari. Iya. Yang kita lewati selalu ku ingat dan selalu ku bayang selama-lamanya. Asik. Lagu buat ketua kerukunan keluarga Seragen. Oh iya. Bopo Turyanto dan kelur turunan. Siap. Paguyuban keluarga Jawa. Bopo Turyanto juga. Siap. Matur sembah nuwun. Dan ini lagi nanti ada adik kita Erva Sri Mardiani akan juga menyumbangkan lagu. Yang pertama membuka hatiku, kau yang membuatku merasakan indahnya
jatuh cinta. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku. Sepintas bayangmu tiada. Buat kedua mempelai, berharap besar moga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Hari demi hari yang kita lalui, selalu ku ingat dan selalu ku bayang selama-lamanya. Impian harapan bersama denganmu, kini semua hilang dan semuanya telah pergi, tak mungkin kembali. Hadir bukan hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku. Sepintas bayangmu tiada. Hari demi hari bersama denganmu, selalu ku ingat dan selalu ku bayang selama-lamanya. Sing. Impian harapan bersama denganmu, kini semua hilang dan semuanya telah pergi, tak mungkin kembali. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang selalu menggangguku. Sepintas bayangmu tiada. Sing. Wes mas, tak cuma kamu mbak, aku kok seneng kita goyang terus ini. Mbak Sopo aku lali bos. Mbak Sukiyem. Mbak Sukiyem. Mbak Sukiyem. Ngono. Mbak Sukiyem mas. Iki sing penyanyi lagi viral. Karena Lagi viral. Jadi ini Sampur Saino Makassar iki goyangannya paling viral. Ya toh bos? Dudu. Oh iya. Cuma kamu mas. tapi bukan karena maling toh. Oh enggak. Karena hatimu Oh iya, terima yang baik kasih. sama semua orang. Terima kasih. Jaya bos. Halo bro, ayo jengklek rene. Gaya. Pak Suloyo. Ayo joget Pak Suloyo. Mana
Mas Joyo. Bos Parjo. Mas Gagap. Rene Mas Joget. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Tanpa situ hampa ku rasa dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Cuma satu sayangku di dunia ini. Yo. Tiada kalimat dapat melukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpama betapa sayangku kepada dirimu. Ya oh. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Tanpa kamu hamba ku rasa dunia ini. Cuma satu cintaku di dunia ini. Ya.
melukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Yo, ibarat sebagai umpama betapa cintaku kepada dirimu. Itu dapat ku rasa dari pandang matamu. Itu dapat ku rasa dari balai tanganmu. Cuma Kamu sayangku di dunia ini. Kamu cintaku di dunia ini. Nggih, nyuwun ngapunten, Bos. Aku tak nyuwun kondur ngulin. Nggih, nyuwun ngapunten. Monggo. Nggih ndelaken sugeng kondur Mas Bagong ngersake lali janjine. Diaturke, Bro. Pasukan joget, ayo. Ayo perwakilan dengan siapa? Mbak Ana, Mbak Lulu. Oke Mas Sidik, terima kasih ya sudah menghibur para tamu undangan semua. Semoga kepulangan Mas Sidik selalu selamat di jalan, tidak ada halangan suatu apapun. Allahumma amin. Sebentar, habis itu Mbak siapa tadi ini? Nanti akan saya undang juga Mbak Irfa Sri Mardiani. Sebentar dulu nah, urut pasti akan saya undang satu persatu dulu. Lali janjine spesial buat Mas Bagong dari Bilopa dan Warung Ceria. Oke. Oke, matur sembah nuwun Mas Dolotong. Mas sedulur kula kiyamak. Wonten menika tasih sesarengan kalih Kalista wonten dalu Mas Kardi. Ayo, iya ayo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ditawang mangu nganti lingsir sengengene kono kene aku nunggu kowe. Lali janjine nganyelake wengi nganyelake ora teko ngendi Wes surung Mas Danang. Tong gantak gantung. lah kok kesusu ae. Jane Kowe teh ngendi agak-agakmu ngajak nukiani ati
dina minggu sing tak tunggu aku ngajak dolan karo aku mundur wae Mas nganti lingsir sangenge ana kene aku nunggu ayo lek mainem lalija anjine kandane alasane mangko lake sapa wonge sing ra gelo katung tandan sami ora jane sing gak teko ki dur kula delok Wes Mas. iya sing duwe campur sari nyu ga Penak Mas. Lista ayo Tris iki wong pucang re yo walalah bersama kita mletre siap masukin Mbak Bibin sing gawe wah jebule Mas Kardi iso goyang to ki ayo Mas Kardi alah so ya ya ayo Mas Dolodong monggo kepareng atur bawa MC kepareng atur diatur tertib kabeh sedulur kabeh kanca monggo kepareng atur Nggih matur suwun Mas Bagong. Pun napa lanjut lagune kersane do joget napa Mas? Master Mendem ya turuti. Bar iki Madiun Ngawi pamundhut saking Mas Suraya. Ayo Master Mendem, ayo Mbak Lulu. Monggo sing Master Mendem. Monggo Master ya. Basa Tria kon Master Mendem ya. Jilogo aku wis kur cek cek Banjur muncul kakean dadine kenter. Masuk. angkas penting sesuatu ku beras ora tak anggap penting anak bojo waras kemunamuni nuturi kaya Pak Haji Iya Mas. Nok wae yen mendem lah turun dewi Sana. ayo Mas Danang kok ya
rusak awakku. Selamat tinggal kocokku leren non dugal tok wae kepleu wedok dhewe. Yukalista. Ayo Mas Danang. Aku wis kontak cium marake ciloko. Aku wis mantan ngomong ngelantor. Wis tak aturi yen kok marake lali. Banjur ngoncok pir kakean datine kanter. Ora tak gagas penting sesuk tubuh beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Muni nuturi kaya Pak Haji tok wae nek mendem lah glosor dhewe. Yen angon lulu rasuk dimas. Wong atuaku gelem ngoni. Oh, hatimu wis tak cukupke lelakonku. Pancen bener kandangmu mergo mendem rusak atiku. Yen wis mareng kanca-kanca pamiti. Iya no. Saka regake mantemke ditinggal lagi. Selamat tinggal kocokku leren nodrugal. Obano wae yen mendem lah nurut dhewe. Dua bangsat. Matur suwun. Nggih Mas Raya diaturke sik Madiun Ngawi bar niku kijing miring. Nuwun setunggal buka sawaji mugi-mugi saged kula aturaken dhumateng panjenengan sedaya saged kangge panglipur saged dadosna kawungan wonten ing sonten punika nuwun. Monggo. Monggo Mas Marjono. Oke, para tamu dengan yang berbahagia diberikan Ibu ngaturaken sugeng rawuh. Para tamu kakung sedaya aturaken ingkang kartika mardikane penggalih sesarengan sampur sare Nyukalista. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakal aku lalek. Biyen aku duwe pacar, anake
Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku lalake. Mbiyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Wer nyanyi ora Mas? Nyanyi po nyawer? Nyanyi po nyawer? Nyawang. Hey! Yen aku kangen karo sliramu. Tas sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus metu fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa Krasa ya, Nduk, ya. batin sabene ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Alhamdulillah. Apa kowe ora krasa batin sabene ora bakal ilang Mas Besok. fotomu ning dompetku. Hey! Iwo, Iwo. Ayo Mas. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku laleke. Mbiyen aku duwe pacar, anake patukiran bakul pecel ana ing pinggir prapatan. terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku laleke. Mbiyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane Aku mlayu ning Jakarta, Nduk. janjimu. Mas Danang lagi sensi karo aku. Goyangi Mas. Yen aku kangen karo sliramu. Tas sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa iya Mas? Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus Metu fotomu ning HP-ku. Apa kowe ora krasa batin saben dina ora bakal ilang duitmu ning dompetku. Tenane. Apa kowe ora krasa batin saben dina wis ket mau kok sawere rong matu. Matur suwun. Matur suwun, Bos. Urung metu tenan. Monggo warung ceria napa? Ayo, Ngersakaken Mas. lagu napa? Kowe arep nyanyi apa arep nyawer? Kalau ndak menyanyi menyawer. Oh tak roboin kok. Ya, apa Mas? Ceria. Apa lagune Mas? Apa lagunya? Pamer bojo. Ya. Bojone sapa? Artisnya berdiri semua. Oh. Ayo cari saweran sama warung ceria. Pamer bojo. Tresno bojone wong ya. Habis itu baru pamer bojo. Tresno bojone wong. Monggo. Ya.
Penyanyine maju kabeh. Penyanyine dolanan ora disawer ya emoh aku. kabeh. Wis tak unggahke kabeh. Busuk iem. Kita goyang lagi bro. Jebul kowe kok wis duwe bojo. Nyawa iki ganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki. Jebul kowe durung wani rapi. Kok bojone yen weruh aku mung bisa domblong tak ingin aku najan sekilo Kembang mati arum gandane. Ati iki mung ngeling kowe. Wani sumpah tresnaku suci. Mugi Gusti tansah ngijabahi. yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong-ngomong yen weruh ne bangsul jebul kowe durung duwe bojo. Mbak anggap apa aku iki nganti Mas Parajo wani ngucap janji kaget tenan atiku iki. Jebul kowe Mas Parjo kok wis rapi. Mas Mawan, narini. Tresno kok bojone wong yen weruh aku mung iso domblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedelo iso nambahi kangenku. Kembang mati arum gandane. Ati iki mung eling kowe. Wani sumpah tresnaku suci. Muga Gusti
Jenengan njaluk apa rasah njaluk liyane, rasah manut kono. Lali janjine ya. Siap. Tes sale. Lali janjine Mas Apong. Ya ben ta. Nek lali bleng barang. Monggo Pak RT saking Jiwang Jumeneng. Janjane kowe neng ngendi gelagamu saja ngiyani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya Monggo Mbak Lulu. Monggo Mas Warno. Kowe ngajak ning taman mangun nganti slingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe
janjane kowe ning endi kelakku saja ugiani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manggung nganti lingsir srengenge kowe ngene aku nunggu kowe kok gagal fokus lho Mas SMS janjane kowe gelagamu saja ubriani hatiku sujono Mas Jana lagi sensi lho karo wanita liya matur suwun Mas yakin ora tambah iki? Oh sik to. Tambah ora? Nyawere oke kok. Engko tak cegat ning dalan lho nek ora tambah. Apa Bos? Alah, Mas Sugeng iki. Neh. Wong kanggo rono wis diancem wae. Iya tak wae ngono nesu. Monggo Mas. Dalem Mas Jolegong wah ki ya sedulur kiambak. Wah, nyuwun pangapunten Bapak saking Kapolri nggih. Dugi jauh-jauh apa ki ya? Gelo e. Oh iya. Nggih nyuwun pangapunten saderenge Mas Kardi sak keluarga nggih. Enten lepate sedulur saking Bilopa, nyuwun pangapunten saking Bapak Kepolisian nggih nyuwun pangapunten. Pak Paryono. Nyuwun pangapunten Pak nggih. Enten lancange kalih sedulur-sedulur saking Bilopa. Nggih. Gelo wae. Ayo Mas Jolegong, iki yo dulurku dhewe. Ayo Tris, ki wong Pucang. Ayo, siap. Bersama kita bisa, yang penting tertib, sopan, terkendali. Siap Pak? Oke. Iki gene Adilanang Mas Kardi. Lista, monggo kanca-kanca sedulur-sedulur saking Batang, Mas Joyo, Mas Yun, Spesial buat Mas Joyo. Mas Joyo enak sapame kawane Putri. Ayo Joyo son ini gayane kok garangan ora. Aneng ngendi ku golek abot-abote kapengin
ado tak paran amung nuruti karepe Mas Ardi. Ayo Mbak Lulu. Ayo Mas Joyo sing gadhahi son kaya sinindel atiku. Mas Joyo nek sama Mas. Oh, ya. Sing gadhahi Cici. Pancene ora Mas Peso ambok yo kondo sing prasadya aja gawe gelati aku ora bakal kondeli yo maneso. Jam tertib sopan Kurang pena. yo ngene nyuwun pangapunten Bapak Komandan. Nyuwun pangapunten Bapak Komandan Mariono. Ya pancen Ayo digarap sesakne. Ya Tris. Sing arep burung. Nyuwun pangapunten Bapak Komandan kula Mariono sing gadhah wilayah wonten daerah mriki. Nyuwun pangapunten. Siap. Iki yo Mas Jole kok MC yo dulur dhewe karo aku. Ayo Mas Peso. Nanti ke. O. Ku goleki wong ayu. Abot-abote kepengin ketemu. Anajan adoh tak parani. Amung nuruti karepe ati. Ayo rang saiki Pae Sultan poso-posake bantake Marsini Marwati kene Iya iya. sing ewo dulure dhewe digayake maca karo ombe lupa. Ayen pancene ora tresno ambok yo kondo sing prasetyo aja gawe gelati aku ora bakal kondel. Kaya ngene Yo. Ayo Mas Joyo sing gadhahi sensitif DJ anak bae Mas Pino rambutnya abang-abang Mas Joyo kok anak bae Mas Pino tukang sone ati salah Ampun ngoten Pak De. Anajan adoh tak goleki aneh Mas ampun kepengin ketemu larang Assalamualaikum. Assalamualaikum.
sepurane. Iya, Mbak. Sebentar tertib sopan terkendali. Sebentar tersayang kebenaran dawuh. Tolong aku sing. Ngaya sinindar aku. Ngoto metes nelasiti. Ayen pancene ora boyo kondo karo Mas Joyo. Asik. Aja gawe gelosi Mas Joyo pancen larane atine Mbak Marsini. Tak garape Marsini saka Mbak Maek. Lah sing woyo adine kabeh iki. Siapa tertib sopan terkendali. Oke. Kaya ngene ambeyi ngopo kok dadak katamu. Ya pancen ditinggalake ya. Ati kelo ati Mas Assalamualaikum. Purane antar letak-letane atur kula. Saking bela nyuwun pangapunten nggih. Monggo kepareng katur. Siap apa Mas Besong? Iki yo dulurku dhewe. Ya siap. Yo. Sing penting tertib, sopan, terkendali. Ayo siap. Kijing miring udang anak. Yo wis. Yo. Sadere Pak wonten Pak Maryono. Sendika dawuh. Ya, yang penting tertib, sopan, terkendali. Kijing miring. Lali janjine mewakili keluarga. Mas Assalamualaikum. Ya. Kijing miring udang anak. Yo, kijing miring udang anak. Saking seneng-senenge Mas Kardi. Siap. Ngendika dawuh dari yang sepuh ya. Anake kami sudah ya. Go bariki sik. Anake Mas Kardi. Siap. Oh ya. Oke. Apa siap iki sing demah ngudang anak. Yo siap. Yo sing di omah kaya ngudang anak. Sik Bung. Lali janjine kijing miring udah sing domar kok gambare sik monggo. Yo siap. Ayo Mas perwakilan lali janjine, ha? Iki jane ya sing pertanyaan yo. Lali janjine. Lali janjine. Siap. Sak keluarga. Ya, sik, heeh. Bar iki terus kijing miring ngudang anak kangen ning ati sing domah sik. Siap Mas Besok. Ayo. Lanjut. Iki yuk mau diambil gambarnya mau joget semua. Dulurku dhewe. Monggo. Ayo lali janjine kijing miring ngudang anak kangen ning ati. Siap. Siap. Lanjut terus. Sendika dawuh. Yo. Sopan terkendali. Mas. Ayo Mas Joyo. Iki yo dulur dhewe. Sing domah. Sing domah kene lali janjine turuti. Sak keluarga joget kabeh. Langsung ngudang anak kijing miring. Langsung kangen ning ati. Dina minggu sing tak tunggu kowe aja ning taman Mangun nganti lingsir srengenge kowe janjine mangkalake ngelengake
Nanti pengumuman para saudaraku sekalian jam 5 tepat sudah diberhentikan dari pihak yang berwajib. Terima kasih. Masih ada setengah jam lebih. Ayo terus. Joget Pak Polisi. Ayo Pak De. Dilanjut Mas, tresno bojone wong Mas. Jiwel kali jatine alesane mangelake sapa wong sing ora gelong kadung tresno ora teko ira katokan. Kok Wiro? Apa nginjen ke mau ki? Lah isen ora keteko. Lebokke. Ye, lebokke, Pak. Sik to. Janane kowe. Kijing miring udang anak kangen ngati. Nggih, siap. Mengke tresno garwani wong ya. Yo. Nek ijek enek wektune. Terus kijing miring udang anak kangen ngati. Iya. Ayo masuk ya. Ayo Pak Sugeng. Gendong Pak Bos. Monggo Pak De. Udang anak Pak De. Ayo lagumu tak turuti san. Siap. Monggo. Udang anak. Siap. Ayo Mas, kijing miring Mas, kijing miring, kijing miring ulon lancer kuning wis dilakon. Kijing miring, kijing miring.
langsung udang anak langsung kangen ngati monggo diaturke Bang Player. Ayo yo. Ha. Ya. Alena sing ayu dhewe. Alena sing manis dhewe. Besok. Ya. Ya. Mulia ketak kodange bocah ayu. Aja mong pikiranku. Seragam olehmu siramu. Saking pinter dadi guru. Yo ayo bangun negara anak lanang lanang dewe anak wedok wedok dewe so yen gede tak sekolahke muga bisa dadi pagawe tak kodange bocah ayu aja mung bicara yen ditutur isiku supaya nek ra roti aku ya Allah tak takokne sing aneh-aneh nek ra kowe aku ya Allah piting rasa jalaran ngomong lino aku seneng kowe ya seneng aku tresno kowe ya tresno kowe janji ra golek liya nyatane atiku gelo yo kali tengah-tengah ana obote edan kamati kulon kamati yen ditimbang akeh abote. Oke, terima kasih. Langsung kangen ngati baru ditutup karena waktu sudah jam 5. Saya sebagai pimpinan Campur Sari kita ucapkan terima kasih banyak kepada tokoh masyarakat lingkungan RT RW dan lurah kecamatan dan kepolisian. Saya aturkan banyak-banyak terima kasih sehingga lancar jalannya di acara ini. Saya bermandu saya semua manusia tidak ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yo, joget semua kangen ngati. Yo. Mana stres? Artisnya berdiri semua. Ora pamit aku Papujanku ati susah ngomong pengen ketemu. Ayo lebang wong ayu apa yang ngono wong ayu. Ayo mbak sini mbak Parwati mbak Painem telu. Ayo awak lumrah ra bisa turu wawayang anamu ngrarido atiku Arina wong kira bisa turu ati susah amung pengen ketemu rasa kangen ra bisa lali amung sira kang
bisa nambani Mbak Marsini. Bojone Mas Jaya senyum kayak bojone Mas Jaya kayak dulure harus di omah ning Jaya rawani joget incak-incuk masukin deh Ayake ngahingi. ya ayai ngahingi monggo iya ayo Ora suwe aku bali. disesekne Mas Tris Sosemane. sesekne Ono ning sisihmu. Mas Dan. ayo sesekne yo pangapunten kembang kula Pak Aryono sing gadah wilayah Lemparapunten enten-enten atur kanca-kanca kula njur pangapunten Pak Aryono ini Mas Joyo ayo Mas Joyo aso suwe lawase aku lunga pamit karo aku aduh wong ayu papujanku ati susah amung pengen ketemu ayo Mas Kardi sing gadhahi ayo Mas Joyo di Mas Joyo sing gadhahi sositif asih mergo wong apa wong ayu mergo Mas Joyo itu ngerasa turu ya Masuk Mas Bagong. Rino wong kira bisa ati susah amung pengen ketemu Rino wong kiandung terus abung susah padha dilakoni yo Mas Jalito siap Mas Jalito ya siap komandanku sedika tamu ayo ayo bersama Nung Kalista oke sedika tamu ya oke berakhirnya lagu kami saya aturkan banyak-banyak terima kasih khususnya kepada keamanan dan keamanan telah lancar acaranya nih. Saya sebagai memandu acara awal hingga akhir lekas ngantos pungkas tidak kehilangan suatu apapun saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpisah sampai ketemu lagi.